ngalih yo nang biro Kediri derek wis ana ning Devi Ade sing ape nyiarno berita-berita pojok kulonan. Monggo ning. Matur sembah nuwun nggih ning. Sugeng dalunda sakniki kepanggih malih wonten pojok kulonan CTV Kediri kalih kula Devi Ade. Pemerintah Kabupaten Blitar ngerespon cepat instruksi Menteri Dalam Negeri hingga menika pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat utawi PPKM level sekawan. Salah setunggalnya hingga menika warga Kabupaten Blitar ingkang positif COVID mboten angsal isolasi mandiri wonten griya. Kedah wonten panggenan isolasi ingkang sampun disiapaken. Keputusanipun Menteri Dalam Negeri menika sampun dilaksanakaken Pemkab Blitar mulai tanggal 16 Juli ndek wingi ngantos tanggal 2 Agustus kanthi mbatasi kegiatanipun masyarakat. Kados nyambut damel saking griya kagem tiang engkang dinas wonten perusahaan non esensial. Menawi engkang nyambut damel wonten bank, hotel, pasar saged 50% saking biasanipun. Engkang nyambut damel wonten pelayanan administrasi kantor namung diparingi kuota selangkung persen kemawon. Wakil Bupati Blitar Rahmat Santoso kalian Forkopimda ngendikan, bilih supados dukung program menika, Pemkab Blitar nggih tasih ngawontenaken penyekatan ratusan supados tiang engkang boten gadah kepentingan tetep wonten griya. Saklintunipun iku, jam bukaipun supermarket, pasar tradisional, tiang satian wonten pinggir atosan, kalian warung kopi saged bikak ngantos jam 8 dalu. Pas bikaipun, nggih tetep ngagem protokol kesehatan engkang ketat. Pemkab Blitar nggih nglarang warganipun engkang positif COVID-19 isolasi mandiri wonten griya, kedah wonten panggenan engkang sampun disiapaken Pemkab Blitar kanthi sedaya biaya ditanggung kalian pemerintah. Muhammad Asrofi, CTV. Warta lintunipun, salah setunggale pengrajin barongan jaranan Tulungagung saged nembus pasar Singapura. Saklintune kasile kerajinan engkang sae, tiang Singapura nggih remen damel hiasan wonten griya utawi damel koleksi piyambak. Wonten kondisi pandemi COVID-19 menika, pengrajin barongan jaranan saking Tulungagung tetep nyambut damel. Salah setunggaling nggih menika Danang Prasetyo Laksono, warga Desa Rejosari, Kecamatan Gondang. Danang engkang seneng gambar wiwit alit menika, memang sak menika lare nem kreatif, engkang sampun terkenal dados pengrajin barongan. Danang engkang mulai damel barongan tahun 2007 menika, damele kerajinan setunggal barongan menika sekitar 3 minggu ngantos 1 bulan, tergantung bentuk kalian motifipun. Bahan dasi barongan kedah sampun disimpen setahun saking nebangi. Amargi bilih boten dangu disimpen, kajenge saged pecah menawi ditatah. Reganipun kerajinan mulai 3 yuto ngantos 7 yuto tergantung bentuk kalian angele pas damel. Engkang nambah remenit yang Tulungagung, kerajinan Danang menika saklintune dikirim wonten Sumatera kalian Kalimantan, sampun saged nembus pasar luar negeri, inggih menika Singapura. Tim Liputan CTV. Gengon tadi kuwa unda kalih warta saking Blitar kalian Tulungagung. Saniki kula aturaken malih tugi rencang-rencang wonten CTV Surabaya. Monggo ning. Matur suwun ning.